Unboxing toko Aki ini, nomor resine, nomor ID, nomor resi 00409775289992, tanggal 14 Oktober. Tampilannya ini doang. Buka ya. Ki regon Aki motor anu ya. GS apa ya, lali apa nih? V6 pokoknya. Oh, ini. Cuma di kayak bubble model lagi ya. GS GTZ 6V. Di ora iki entuke jerone iki kutub positif, iki kutub negatif isolasi, iki baute. Oke ya, aduh angel. Iki SGTZ 6V. Iki kanggo motor Scoopy, iki motore. Iki apa iki? Oh, iki kartu garansi. Tempel kene ya. Rasa tempel kene. Iki harga 240-an. 245 apa pira ya? Lali aku. Wen 240-an lah. Terus iki siapke. Oke. Kunci. Kanggo buka.